Si. Dak situ, Bud. Patut. Dan aku ngantuk aku. Dan becerek ya. Mas. Ya apa? Telangane wis gedhe ceritane marani Mbok Sabti nang Pasuruan. Cilik mana Bud? Cilik mana? Bu kok cilik dhewe? Gara-gara cangkeme boces iki asline. Iya. Aku lo latihan biasa. Boces iku ngono, Mbok Sabti bareng. Totok kene wong e akhire atur kok ta wae. Di parani temen. Lah ya iku gara-gara cangkeme boces iki. Bu, iki lo cilik mana Bud lun? Kuru aku rek. Ndak situ. Nah, gue mijeti gue jelas. Jiakre. Gara-gara boces sih. Itu kok nabe anyar. Isu-isu tangi kon, ditelepon kon. Waduh, itu tuh kue ini kon. Iya. Gak bisa bicara gue. Langsung cilik kabeh awakku kon. Aduh kisut. Wes aja terus nyebut. Engko arek-arek iku. Asli ini ditutupno ambek arek-arek iku. Ditantang ngono. Waduh lupa tawae. Gara-gara cangkeme boces iki. Akeh sing DM nang Instagrame. Iya. Koyoane ngono. Ditantang. Aku ngemender. Are separane terus nang rene. Tutup kene kon isu-isu kon. Waduh awak sing ruwet iki. Boces dak teko-teko lon. Kurang ajar boces iki. Boces iki turu. Boces iki turu kurang ajar. Panten gawe Bosati. Sik. Dak situ, Bud. Patut. Dan aku ngantuk aku. Ndak ana. Becerek ya becerek. Eh, turu sih aku. Patut ge boces. Ndak ana wis. Wis aku turu wis. Eman. Ayo, bagi ge Bos Abdi. Sita, ya apa aku ceritane? Mari video ruwet sing wingi ku. Wah, gila. Sing gara-gara kata-kata sing, Mas Agung. Sing depan tok iku pas Mas Agung mari olahraga, mari nge-gym kan iku anu to, ana percakapan ambek Mas Boces. Di mana waduh siap iki aku wis bakalan anu kuat awake nglawan Bos Abdi, parane yang Pasuruan iki. Dan langsung DM ku buake. Teko pasukan Nirwo TV. Banyak pol. Bos Abdi ditantang ambek Bos Agung. Akhire budang rene. Wah, iya akhire menerima tantangan akhire. Panas. Langsung panas ati wis. Iki mbok iki kok ya apa mbok dicantur di sumur mbok ya. Tapi aman, pokok ditukokno banyak aman. Wadah bila. Wah mantap. Aku juga terima kasih banyak. Us diterima dengan baik ambil teman-teman saudara-saudaraku. Top pol pokoknya. Iya le. Suteng ruwet. Iya wushu. Wah, wis pol. Oh iki. Anu. Preman cari muka. Cari muka nang Bos Abdi. Yo, wis tak kong kali kong Mas. Lah transferi deh ini. Transferi sih. Are rene to menan. Kurang siji. Perlu ditantang aku. Ini om preman-preman jodi wae iki. Tepak wae. Kowe tingkatan anu iku, Jan. Apa goib iku wis? Tingkatane goib.